Barang sampean peting kula mboten betah ambune klambi. Dik, ben rame-rame, Dik. Seminggu mboten kula umbak klambi. Nggih, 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 niki, nggih. Jagone kula sukaken sampean. Nggih, nggih, nggih. Tapi mboten gampang mrek kula sukaken lho, nggih. Lho, ha kok napa kok mboten? Lho, niki enten tebusane niki. Lho, napa tebusane, Dik? Nah, tebusane satak sawi sejampel suku Slawi. Maksude napa, Dik? Ngene iku maksude nggih. Nek tak jupuk rolas, nggih. Manjinge nang tahun. Lho kok saged dicukur rolas manjing iteng tahun? Lah tahun nak setahun nak rolas wulan ada rek. Oh. Nggih. Setahun kan rolas wulan. Lah lek kula jupuk 30 manjinge teng wulan. Lho. Lah kok saged teng wulan? Sak wulan 30 dina. Oh. Nek mboten 30 dina mboten kenek diarani sak wulan. Mboten kenek kurang. Oh, nggih cocok nggih. Nek kula jupuk 7 manjinge nok dina. Kok saged dina, Dik? Minggu Senin, Selasa, Rebo, Kamis, Jumat, Sabtu. Oh. Tadi seminggu niku petung dina. Nggih, masih bayaran yo kali separo, Mas. Nggih, nek ngoten tangga-tangga kula-kula kandhanane, Dik, nek seminggu niku petung dina. Lah lek kula jupuk 5, nggih. Manjinge nok pasaran. Lah kok saged teng pasaran? Legi paing pon wage kliwon. Nek tak jupuk 3 manjinge nok kemanten lanang lan wedok sak waline. Oh, nek enten kemanten lanang, kudu enten kemanten wedok. Nek mboten enten waline. Mboten dadi, Dik. Nggih, dhisik, Dik. Nggih. Nggen kula niki mboten enten waline kok saged dadi, Dik. Niku lek ngoten digrutuk aja, Dik. Monggo niku enten enten mawon. Wah, wah, wah. Cocok sampean niku, Dik. Lho, yo niku wis samubarang kalire. Yo napa nyoto lek kula niki. Lah lah sing gurutuk nok wingking sampean niku sinten, Dik? Oh niku pengiring kula, Derek. Wadyabala saking Suralaya. Mbeta napa mawon, Dik? Nah niku tumbak sing maksude kangge mbapat dalan. Dene sing digawa kabeh aran Misra lan Misri. Oh. Misra tegese kago balik, dene Misri kago kari. Nggih, nggih. Misri teko wujud bukti makna. Maknane rupa dombolah. Oh. Domlan depo pikire bolah netepi ular-ular kuno. Jambe suruh sekar bau. Supaya urus sekar banjare nini kemanten lan kaki setomi. Anu lan kaki kemanten. Oh, kaki kemanten. Nggih. Lah peti cilik sing dipikul niku napa niku, Dik? Niku jodang cilik aran jodang joli jempono. Tegese wolak-walik sampurnani nini kemanten lan kaki kemanten. Napa mawon isine? Gedang minangka sajen. Tegese gegeto lan padango pikire ngajen ana awake. Kupat lepet ngeluari nadar ngeluarono sengkalane netepono agamane cidak rejekine adono bela ini. Wah, wah sampe niki cerdas sampe niki itu wae ngere kula niki wae. Lah kendhi niku napa maksude, Dik? Minangka wong tuwa bok kecangking kotong kecangking kendhi nyekseni lan mundi-mundi. Nggih nggih. Lah niku enten klopo sing gancet niku. Mulane nek ngapik mantu ojo sampe gawe popone wong tuwa. Uwet kudu dipepet. Yo ngoten lho. Oh. Jelasin niku nggih. Lah bokor kuntingan niku, Dik. Ojo sampe nglokor. Nggih. Kudu diuning-uning. Mulane nek ngapik mantu kudu diuning-uning utawa dituturi. Pun diumbar mawon kan mangan pager ngene lho. Tambah sih tambah ndodro niki. Nggih. Lah piring cangkir niku, Dik. Niki lak minangka sewan niki. Anu alon sik ngen sik piring minangka lantaran. Oh, nggih. Cangkir nyancang pikir, lungguhe aran lepek. Duwe gawe ojo sampe klepak-klepek. Ojo sampe utang nang kancane. Nggih, nggih, nggih. Umpul-umpula dhisik, tegese ngumpulno badane, ngumpulno sanak pamilini bisa musyawarah. Lepek untung rugi disangga dhewek. Oh, ngoten lho. Ngene iku teges nggih. Nggih. Lah sing letter L niku napa, Dik, niku Dik arane, Dik? Sing pundi? Niku lho sing letter L niku. Pating grandul dipikul niku. Nggih. Niku jenenge gawangan arane ongkek. Oh, ongkek. Nggih, ongkek niku. Mulane ngapik mantu kudu disawang, aja sampe diongkek. Eh, anu.
anu ngapek mantu kudu disawang ojo sampe lho nggih bener diongkek niku. Ra enten ta? Mantu sing rodok lutung, dume mara tua cukup terus dermimis malas nyambut gawe. Lho niku mboten angsal niku. Lah sing enten danganane niku napa, Dik? Niku sewur. Lah maksudnya sewur? Kangge nyuntek toa. Anu nyuwurno awake nek duwe gawe. Lho ngoten lho. Nggih nyuwuraken, nggih. Lah isine napa niku? Lho. Oh, sini ini.